kang kinarya wangsit pinto kombang isep matu sarining tawang Om susangen nganti gone yang kaliheng angkong paksi mibar Om samara pamoring sukma sinoksmaya rasai ngasepi sinimpen telenging kalbu pambukaning marana tarlen Awi kena mastu Purma Sidhem silat mringwang jagat karana sirang tondo kawisisaning bisana sono sinawung langning blok wis tumaksina senandung lambai Buddha Jinandara tutur katulata tulat mrih abding parabdya ini suda traenggang dinamadama pinardi tameng lalata mangjapa tekap usananing gupita pangrengging pralambang matumba-tumba marma panggung panggunggung sang merwaning kata sedhet garuk dumadining Bayang Purwa purwakaning kandha pinarik entuting basa dumeng punanga musurasa yen narasaya karaos mulajara angrasa wandi uruhing diri rasa mongsang rumangsani pindhane kadya jalma ingkang angel kaca jarwe wis nakok caing sanuta bejo wis kagelaring madaning pagliran ya kujatra mirsani pagelaran inggih Purwa Surya Candra Tarung Hyang Kartika wis kinur putra teng kawasa sahari ratri angitri bawana prateking tusina gilir wandi temadate wetanganing dina sasi warsi
Indu kang sarbabat Radung lambang kartu mangkartu sinram bundu jabat pating krum jatatu padeng kutu-kutu langatu keburun wono yang burun tu datu beran mantan bawi jalan padang terawangan sinari saglang renang yang sumur bawani jagat mungging jagat wetan tuk mungup-mungup mungging kalingan mungkin abang perngangah lamun keksayan gilat-gilat bumi saya tangu sumur sang dibangar kokap tas sebelah kanan kira ngabang esmu jentara kabur bawan sinari sang gewang basondo tarang dukaton ijo rojo-rojo manggu gunung kang biru moyo-moyo pucing gunung kini melan gedanu kasih ning meraban jono lenggat menggut nganti kaya gunung mangkota mego tanpa tawis dangu suleng kang lo tasih di luar song ya buka ngarep tegal sabayi anglo ursiro tanono pedoti senam di sedunat sesindenan mikul garu lukune anggil ngerojo kayane sanon kerembagan sumur wangi wis katon sang Hyang Arkasa dangu sainggil wis katon melo sinari jagat durung ing plan papan lor kidul wetan kulon sinari jagat kang samrebuyata rebut jerbun kukuwung manandhetatan wonten ingkang amadani tejo lan kekuwunging pratapan Saka Lima ya pratapan ing Saka Panca dukunane dumadi saking papan dunung Wonogung liwang-liwung gawat kliwat pinggit kewati satu moro satu matri jalma moro mesti kepelayu nenggih wana ing Saka Panca ya alas ing Saka Lima ing dukunane kebawat keperintah negaring Pancalaradya tumuli kabangun dening sang pinandhita ya sang Brahmana Gung mungging sampun lenggah ing madaning pecadaan nenggih pandhita ing Saka Panca sang Tapa Begawan Durna ya sang Resi Kumbayana ya Ndayewang Durna ya sang Baratmaja Putra ya sang Wipra wis kepareng lenggah ing madaning pecadaan Saka Panca kayap sanjaning para candrik manguyu jejonggo banyak dalang Ardawalika pindhane kedaton prandening mangke sang Tapa Begawan Durna arsa ngawontenaken pawiyatan ya pawiyatan agung pertapaning Saka Panca pramila tegambir blabar pindhane samudra datanpa ana tebi sangya para candrik siswa murid samya seba sumewa wonten ngersanur sang Tapa Begawan Durna prandening mangke kepasang yodya katujing nampi rawira nalindra ngesna sang Prabu Duryudana dadi grawalan pandhita Saka Lima sang Tapa Begawan Durna wau neng pasewakan busana sutra kang maneka warna Pak Puspita Mujana Miyang Mancra Sarwa Rukma Arangking Mandek Nara Narawata
obro prabanyo kang sumirat kenyaring teco laliwaran lena ki laci sireng dapetmu wimpo kekondo mrek mingen kadupeng maroto andung separan mangambar kongas ngabeke jroning masewakan Sang Mantara Ratri mung cipta pukulun tanana liyan kaeksi katur kang cundha maneh lole kentas waru gembal manyar-manyar do ning dungkul wana alas dadi wana ladalah kaya ketiban daru pertapan suka panca nuwun mangke angger nuwun sewu teka sak mangke mboten kadya adat saben ingkang sampun kelampah pertapan suka 5 dipun rawuh dening anak Prabu Duryudana sarawuh paduka anak Prabu Jaka Pitana ingkang paman suka 5 ngaturaken Pambagya Raharja mugi kunjuk angger anak Prabu Jaka Pitana ya jagat pangestungkara wayah Bathara jagat Dewang Sukmana mangadilirwi Guru sasming tanding sejagat wasisaning Bathara nun mangke paman Durna antuk berkah pamujanipun paman penemban Durna ibu Kumbaya ning Sukalima pratanipun kang putra Ngastiripun Jaka Pitana mangke karaharjan awit saking pamujanipun Bapak Durna lan antuk pangestuning dewa sowan kula boten tebih saking karaharjan tebih saking rupita sowan kula mangke Widodaya wana Basuki Pambagya Raja sampun kula tampi namung mudya pangasta mugi kanja wonten ngarsa waduka paman Durna ing Sakalima paman Kumbayana inggih mudya pangasta sampun ingkang bapa tampi nggih damel bombong casmana ingsun damel bombong manahipun ingkang paman ing Sukalima mboten langkung sakmangke mugi kaprayogakaken lenggah paduka anak Prabu Duryudana ing Ngastina anggennya rawuh wonten pertapan Sukalima sampun wonten kirang prayogi sowan kula kados diri sampun langkung sikeca anggen kula lenggah wonten peceraban Sukalima
Paman Durna. Adipati aja sengkuni rak ya padha slamet. Rawuhmu to Adipati. Antuk pandungane Kakang Durna lan pangestuning Jawata Kakang ya. Nggonku swanana pertapanmu kanthi kahanan ingkang neng semaki lan kahanan ingkang gawe bungah jernyatane sangjaning para cantrik manguyu jejengga padha seba apa iki dinaning pawiyatan Kakang. Oh iya pancen tak jarak wektu sakmengko aku nganake pawiyatan. Oh ndelalae lah kok teko kepasan yuja katuju nginu sakmengko sampean rawuh bareng rawuhmu kelawan anak Prabu Duryudana nggonmu rawuh ning pertapan Sukalima. Iya. Ora liwat aku ngaturke sembahku katura. Ya tak tampa Adipati, tak tampa. Wong nom ngaturke bekti ning wong tuwa. Ora liwat pangestuku wae tampanono ndayanono mring uripmu. Kakang Durna inggih. Ora liwat prayogan Adipati. Kaya wis ora kurang kepenak Kakang Durna. Oh, nuwun mangke nggih. Mboten kateges kula kama wantun lan kula lancang nanjaken dhateng rawuh paduka anak Prabu Duryudana. Estunipun kula namung badhe nungsung pawarta lan kula nyadong dawuh. Menggasak mangke damel kagiat setaning manahipun ingkang bapa ing Sukalima. Oh, rawuh wonten pertapan Sukapanca. Kanthi kanthi ingkang sengkan-sengkan datan pepopoyan. Menawi alit utusan kandhek sak kembaran. Agengipun utusan Dik Pati Harya Sengkuni kinen prapta wonten ing pertapan Sukalima. Oh, nanging kenging menapa? Nggih. Sak mangke kula nampi rawuhipun anak Prabu Duryudana kamangka kanthi kawontenan kula ingkang sarwa-sarwi nguciwani. Mbok kula tak nyuwun dawuh nyuwun sabda pangandikanipun anak Prabu Duryudana. Samangke ingkang bapa badhe mabuka susilastawa mirengaken jangga mirengaken karna mastuti sabda tama dawuh pangandika paduka anak Prabu Duryudana. Anak Prabu Jakawitana Ing jagat pangestunggara. Pandura. Wonten dawuh. Sewu lepat aturipun Kang Putra Gustina kula tandha wadana jenyatanipun sak pangih sowan kula tanpa katimbalan wonten percapan Sukalima menawi lumrahipun menawi ingkang Putra Gustina Jakawitana nggadahi wigati sampanipun betaken dumateng lekasipun Paman Durna pasti kula tansah animbali dumateng praptanipun Bapa Durna Sukalima kinen rawuh wonten negari Ngastina. Nanging sapanggih krana sampun tan bisa bangkit pinambeng manahipun legetaning manah ingkang putra pun Jakawitana paripaksa klukutasowan wonten pertapan Sukalima ingkang wigatos kula namung badhe nyuwun priksa lan nanjaken kenging punapi sampun wonten ingkang candra sapanggih Paman Durna boten rawuh wonten negari Ngastina nilar dhateng kewajiban kemarajan Prabaestu Kakang Paman Durna menika sampun badhe mirang kampuk jenggo bundan datan Ratu badhe merguguk muta waton sampun boten badhe suwita lan boten kestu ngesuwi minangka pujangga inggih nujem negari Ngastina momong dumateng para putra sata Kurawa malah kula kinampi kabar saking Paman Pati Harya Sengkuni bilih anggenipun Paman Durna mboten rawuh wonten ing negari Ngastina mriku dipun sababaken awit anggennya runtungan Dika paduka Paman Durna iki Bapa Sukalima tansah caket kelan kadang kula Pandhawa iki panenggak Yura Nyayi Bratasena menapa kais mriku estu lajeng menawi estu kawontenan mriku dadosan kula tak nyuwun sapanggih kersanipun Paman Durna kados pundi Bapa Durna. Leng-leng ramyan ingkang driya lirik Wang Candra katawangan lole kondang blekuduk manyar-manyar sumarante hawala kamanaga kula kaprit kantil pututing selikur salah
Nuwun sewu nggih. Kaget sotaning manahipun ingkang Bapa ing Saka Lima. Teka sak mangke nampi dawuh Pandika Paduka Anak Prabu Duryudana ingkang paring dawuh bilih Tigang Candra kula mboten wonten negari Ngastina awit kula renteng-renteng rundungan kaliyan anak kula pun Bratasena. Nuwun sewu. Menawi kinten kula mriku badhe mirang Kambojingga mboten tanpa ratu. Estu nggih, estu. Mboten wonten niatan ingkang kados mekaten. Mboten wonten inggih menika mboten tukul wonten sabeting manahipun ingkang paman Saka Lima. Jernyatanipun lair lan batos kula menika ngesuwi. Sartanipun lair lan batos kula suwita dhateng pun para Sata Kurawa. Nggih. Jernyatanipun ngemuti adeging pertapan Saka Panca inggih pertapan Saka Lima menika menawi mboten saking sakbiyantunipun anak Prabu Duryudana. Miwah sangya para kawula tasih negari Ngastina mboten badhe kelampan. Kula ngedekaken pertapan menika. Kula nuwun sewu nggih. Paripaksa kula sak mangke Waloka lan kula Blaka kula matur menapa wontenipun bilih menapa ingkang sampun paduka ngendikaken lan menapa ingkang sampun paduka dawuhaken menika estu leres. Leres. Kula menika pun wonten 3 sasi niki kula caket kaliyan pun Bratasena. Sampun wonten Tigang Candra menika kula dipun caket kaliyan Bratasena ning nuwun sewu nggih. Sampun ngantos dadosaken sring surup. Liripun menapa? Anggen kula nyaket kaliyan pun Bratasena menika mboten kateges kula badhe nglirwaken kewajiban kula minangka nujung wonten negari Ngastina menika babar pisan mboten. Nanging mugi dados ning ngawuningan. Anak murid kula inggih siswa kula pun Bratasena inggih panenggak Pandhawa menika nggadahi kekarepan, nggadahi kekayuhan. Adreng tan bangkit pinambeng menapa inggih dados gayahanipun anak kula pun Bratasena piyambakipun kepengin nyumurupi werdining lan wejangan lan piyambakipun kepengin ngupadi menapa ingkang dipun wastani nggih menika ngilmu kasampurnan sangkan paraning dumadi sastra jendra pangruwating diyu. Menika kula dipun suwuni kaliyan pun Bratasena gandeng kula menika gurunipun Bratasena. Gandeng Bratasena menika siswa kula. Lajeng kula menika gurunipun Bratasena. Bratasena menika siswa kula. Padha wae ora usah diwolak-walik. Gage. Nggih, Depate. Kula menika namung dipun suwuni. Kula menika ugi ngemban kewajiban kula minangka brahmana, minangka pandhita ingkang medharaken ilmu kang saknyata. Nggih. Mugi dados ning kawuningan nggih, babar pisan kula mboten gadahi niat badhe nilar dhateng kewajiban kula menika babar pisan mboten. Nuwun sewu Kakang Duna. Depate pripun? Kula dhewe sing nyumurupi perkarane nek sampeyan kuwi sing nimbali Bratasena supaya sowan teng Saka Lima. Nggih, jan Bratasena kula timbali supaya sowan ing pertapan Saka Lima. Wigatine napa? Merga Bratasena butuh kalih kula. Ora ana jamak lumrahe lan ora bakal kakon. Ana jenenge wong arep nimba sumur. Masa sumure sing nimba wonge, ora wonge sing nimba sumure. Ibarate wong gudel arep nusu kebo. Ora ya gudele sing nusu kebone. Ora kok kebone sing nyusani gudele. Padha mawon nggih. Ha iya. Sampeyan ki ora ning miturut apa sing pun kula sawang, miturut apa sing wis tak delok lho Kang. Sampeyan kayake ketingale lho niki. Ketoke kaya-kaya arep nglirwake kewajiban. Mboten Dik Pate, mboten. Nek nyatane Kurawa mboten sampeyan paringi ilmu, malah Bratasena sing ajeng sampeyan paringi ilmu, monggo ngilmune ngilmu abot. Ngilmu kasampurnan niku ora saben-saben wong iso nggayuh, ora saben-saben wong iso ngerti werdine ilmu kasampurnan. Kurawa niku sing menehi urip karo sampeyan, lah kok Kurawa malah mboten sampeyan paringi ilmu. Lah kok teko sampeyan malah maringi ilmu niku kalih Bratasena niku rak pun nerak pancak nerajang wewaler sampeyan minangka nujeng negari Ngastina. Mboten kok teges ngaten Dik Pate. Kula menika namung nengga dawuh saking anak Prabu Duryudana, anak Prabu Jaka Pitra sampun dawuh, Bapak Durna. Kurawa kapurih dipun paringi ilmu kasampurnan. Kula nggih mengke temandang. Ngaten. Lah kenging napa kok kula ajeng maringi ilmu kasampurnan kalih Bratasena menika merga Bratasena njaluk kalih kula. Nggih. Dadi sing ora kelakon. Menawi sak mangke Bratasena kok kula kanthi inisiatif manah kula piyambak kula arep maringi ilmu kasampurnan kalih Bratasena. Mboya, mboten.
ning prasetyane sampeyan kuwi lahir batin ngesuwi Kurawa. Nggih, lahir batin. Lah kamangka menika sak menika Kurawa menika urung iso tentrem uripe, urung iso jenjem atine nggone lunggah teng negara Ngastina nek Pandhawa urung sirna. Nggih. Sampeyan ya saguh mateni Pandhawa. Saguh. Saniki kula pateni nggih saguh. Pandhawa dipateni nggih saguh. Ning sajari sampeyan arep maringi ilmu karo Bratasena. Dik Pate, pripun? Sampeyan aja ngubeng-ubengi perkara lho. Sampeyan aja ngempukke watu ngatoske banyu. Liripun. Kula niki pun to, mengke sampeyan ningali piyambak. Nggih. Nuwun sewu anak Prabu. Pawantur kados pundi? Kula trima pantun ing pertapan Sukalima. Kula aturi mungkur langkung rumiyin. Samangke kula badhe nimbali dhumateng pratanipun anak kula pun Bratasena mriku. Badhe dipun dawuhi menapa? Mengke badhe kula jlamprangke. Dijlamprangke lire. Ben Bratasena mati. Niku to sing sampeyan karepke. Niku to sing dikarepke anak Prabu Duryudana. Pandhawa mati terus sampeyan saged jenjem nggenipun nglenggahi dampar kencana negari Ngastina niku. Iya. Pancen niku. Lajeng rawi sampun estu prasta dawuh Paduka Bapa Banduna. Kula tenggo lan kula pidhangetaken rembakipun Paduka kaliyan Bratasena saking wingking pertapan. Mrengantos sak mangke Paduka Banduna boten saged njlongprongaken lan boten saged damel sarana penjahipun. Kadang kula para Pandhawa teges tetel kabrah menanipun. Sampun. Kula aturi pitados dhateng inggih menika ingkang Paman Sukalima nggih. Nggih, mrekaten kula pasrahaken dhateng Bu Brabandurna. Kramateng aji pameling nenggih Sang Tapa Begawan Durya Dandang Durna. Nalika semanten nimbali dhumateng pratanipun Kang Putra nenggih panenggak Pandhawa Sang Raden Bratasena. Dumadakan piyambak Maseban. Sanjaya para cantrik manguyu jejangga samya alok. Bila wonten satru gagah piteksa ingkang minggah ing pecrabakan. Tansah sejahe namung satya nyuwukira tawu nenggih Sang Raden Bratasena nalika semanten Galea gagah piteksa candalane piyak kanca ana daya piyak njaluk dalan. Saru kembal manyar-manyar duk neng jungkul wana alas dadi wana. Oh lah dalah. Bratasena aja kaget ya ngger kowe tak timbali lumantar aji pameling. Aji bedhuk. Kowe tak timbali supaya mungkah ning pecrabakan kene. Bratasena padha kanthi raja saksuwanmu, Bratasena. Wah. Durna bapakku ya. Nimbali Bratasena kanthi aji pameling
supaya aku mungganing perceraban Sukalima. Sowan kurana langan suwiji apa ya mung aku ngaturke basaku kadura Durna bapakku. Wah jan. Pas, suaramu pas. Lirewi. Awakmu gedhe ning suaramu ya gedhe. Yo. Aja kaya sing bedhuk. Awake gedhe dhuwur. Nek omongan ngendi lek? Ora sida berwibawa kaya. Yo. Ya pangestuku tampan ana Bratasena. Tak gegem dadeki jimat ana apa nimbali kelawan aku. Aja kaget. Nggonku nimbali kelawan kowe iki, aku mung arep neruske pirembugan. Nggonmu duwe gegayuhan lan penjaluk ana ngersaku, nggonmu kepengin mangerteni wedharing ilmu kasampurnan kawruh sangkan paraning dumadi sastra Jendra Pangerwating Diyu. Yo. Sepisan meneh tak elingke ya Bratasena, nalika semono aku wis tau ngomong karo kowe, wis tau ngendika karo anakku. Ya kowe kuwi. Ngelmu iki dudu ngelmu bain-bain, ngelmu iki dudu ngelmu enteng. Nanging ngelmu iki abot merga kawruh kasampurnan kuwi ing mengkone bakal nuduhke kaya ngapa ta uripe menungsa. Yo. Uripe menungsa kepiye? Aku iso ngandani ning golek ana dhewe. Wah, jare arep nuduhke. Iya. Aku iki mung lantaran sing menehi ilmu kuwi dudu kok Begawan Durna. Ning sing menehi ilmu kuwi sing eneng dhuwur. Sopo? Lho ora kok disawang ngono kuwi ora. Sing menehi ilmu, sing maringi ilmu karo kowe iki sing ning dhuwur iki teges Gusti sing Maha Nasa. Ora kok ukiran gayor kuwi ora. Banjur kersane Durna bapakku kuwi. Kowe tak utus gelem apa ora? Utus supaya ngopo? Wah, wis lahir lan batin antep tekate Bratasena. Ora-orane kendhu. Nggonku dene kekarepan, nadyan kudu mati taujuti. Aja mati sik. Ya, ora ngentuk ngelmu kok mati iki kepiye? Upadinen wujuding kayu gong susuwing angin, nggih. Kayu gong susuwing angin. Iya. Mapan ana ngendi? Banjur aku kudu nemoni sapa? Kowe rasa nemoni sapa-sapa. Kowe mlebu wae. Kowe mlebu ning wewengkon wana ingkang gawat keliwat wingit kepati satu mara satu mati. Jalma mara mesti dadi kuwanda. Dewa wae ora wani mlebu alas kuwi. Alas ngendi? Ngendi ko? Mlebu wewengkon wana Tribasara ing wewengkon alas Tikbrasara. Ing kono ana wujuding guwa aran Guwa Simanglek. Golek ana wujuding kayu gong susuing angin. Mesti kowe bakal entuk apa sing mbok gayuh. Yen wis entuk wujuding kayu gong susuing angin banjur kowe sowan ana ngersani bapakmu ing Sukalima, Ngger. Yo. Yen to dadi dawuh Durna bapakku wis cetha. Ora nganti surup surya aku njaluk pamit. Ora ngasi peteng dina aku ngaturke wujuding kayu gong susuing angin. Sing ati-ati aja kaya bocah cilik. Tak jaluk pangestumu. Ya, tak pangestoi lanang jurenmu Ngger Bratasena. Yo. Pelukan sik. Durung kados pundi? Ngendikanipun badhe njlomporongaken dumateng Kadang Kula Bratasena.
malah sak mangkin nuduhaken dalan kiriwen badhe gayuh ilmu kasampurnan. Kakang Duna sampeyan kepiye? Tak rungokke rembuge kok sampeyan utusan karo Bratasena. Nek pancen arep kasembadan lan kepingin entuk ngilmu kasampurnan kok sampeyan utusan karo Bratasena kan golek kayu geng susuwe ngangin. Aja kok kayu geng susuwe ngangin ambok kayu sing ora ana ning alam donya Bratasena mesti kelakon iki sampeyan iki janjane kepiye? Ana jare arep njlomprongke karo Bratasena kok malah diwenehi ngilmu dalan ning ngendi papan dununge. Hus, sampeyan aja kanggo sing tanpa guna. Sampeyan aja waton komentar. Sampeyan aja waton bisa ngucap dewate. Liripun ngados pundi? Oh, Mangsawang, kula niki janjane ngomong kali Bratasena. Kula kan goleki kayu gong susuhe ngangin. Kayu gong susuhe ngangin bentuke napa? Niku kula niku urung tau ngerti. Urung tau ngerti liri piye. Sampeyan iso ngomong kudune sampeyan ya iso wis tau ngerti wujude kayu gong susuhe ngangin. Sik ta, kayu gong susuhe ngangin niku kula niku mengawak. Mengawur. Jeneng kayu gong susuhe ngangin niku kula ora ngerti. Mbuh kula entuk kula teng pundi. Kula niki meng tukul teng pikiran kula. Teges mboten wonten kok wujude kayu gong susuhe ngangin. Langkung-langkung mana Tribasara menika wonten ing gawat keliwat. Wingit kepati satu mara satru mati jalma mara mesti modar. Nggih. Niku Bratasena kula jlomprongke teng jero alas niku akeh kewan galak. Mengke Bratasena ajeng mlebet wengkon wana Tribasara. Bratasena pun digagelak riyin kalih kewan-kewan bangsa macan, bangsa singa, bekantan, jerapah ngoten niku. Jerapah kok mangan menungsa, dinosaurus. Mengke Bratasena kalah kalih kewan-kewan niku. Tur mengke umpama Bratasena menang mungsuh kewan-kewan galak. Mengke Bratasena kula utus supados mlebet wonten Guwa Simangleng. Niku enten guwane niku enten. Niku enten wong kula tau golek nomor mriku. Ento. Ora. Guwa Simangleng niku guwa angkere pol Dik Pate. Enten gendruwone 5. Gedhe banget. Nggih. Niku mengke Bratasena ajeng ngupadi kayu gong susuhe ngangin mbuh niku barang mboten nyata niku. Mengke malah kawon mungsuh. Perkara-perkara niku. Paman juga atus Yudi. Menapa sikinipun pantinganipun paman terus sagedipun pitados. Nek kula kok rada mangu-mangu nggih. Kakang Duna niku pun bola-bali gawe perkara ning ora tau ana nyatane. Sampeyan iki aja waton gebyah-uyah Dik Pate. Kula niki pendhita kondang manyor-manyor sampeyan iki aja sak nyepelekke. Pawan Suguri, Kula wonten dawuh. sak mangkitipun mlapat lakunipun Bratasena. Inggih. Menapa sekintenipun badhe estu kajlomrongaken dening Paman Durna. Menapa malah Bratasena pikantuk menapa ingkang denuti. Kersanipun anak Prabu Duryudana kados pundi? Ketapno Kurawa Pawan. Lajeng kula sak mangke ngentosi wonten kedhaton negari Ngastina. Menawi estu Bratasena pikantuk ngilmu kasampurnan teges bapa Paman Durna kedah sumeneh anggenipun dados ujung negari Ngastina. Inggih staken dawuh. Budal Paman. Monggo kula dherekaken. Swara gimbal manyar-manyar lole. Somorante hawela. Nuwun sewu nggih. Nah ngono dikipasi. Nyawakku dadi banyu kabeh. Mboten kateges kula menika badhe nglirwakaken kewajiban kula. Ning kula sejatosipun kula menika namung ngeman dhateng Paduka anak Prabu Duryudana. Paduka menika nalendra jujur. Nalendra ingkang istiqomah. Nindahaken kewajibanipun ning emane kok ketemu menungsa kaya dapure Sengkuni.
Kula mesake kalih sampeyan, Nger. Ya wis ora apa-apa. Bratasena, nek pancen Gusti keparengake ilmu kasampurnan dadi duwekmu, ora nganti surup surya, kowe ngaturke wujude kayugang susuhe nangin, Nger.